Jajan pokoke rombongan golek metu tol, golek mie ayam ku mah gayeng banget. Wah, mlumpuk dadi siji sak meja kae wis uyek-uyekan kae. Ya gayeng ya mak gayeng ora dadan jukuk dhewe-dhewe wis. Aja mie ayam. Nek jukuk dhewe kanca-kanca ki nekat e. Ha iya. Rasane, Mbak. Edan tenan kok. Lah napa ta? Aku ki wis nomor 1. Ya. Yo mangan yo jukuk dhewe lho. Ya. Aku nomor 1 ming jukuk tempe ro jangan telo. Sirku ki rombonganku ya sak ngisore juragan ngono lho. Gandeng juragane ming tempe ro jangan telo iki pareng ora ya ming do duduh. Lah kok sop buntut kene sego. Lem gawa ngene iki. Apa tumon wong mangan kok entek 80.000 ki arep gaglak ki apa wis. Ya aja ngresul. Ora apa-apa nek aku ora masalah. Ning ya tepo-tepo. Nek ana ya dinikmati, nek ora ana ora sanggresul. Lah ana kok. Ya wis ora apa-apa. Ya.